Wah. Wah. Iki sing tak goleki ya iki wonge. Kowe anak Ratu Mandura Dhelike, jenengmu Kakrasana Mutyan. Wongko. Ayo milio. Ya, ngendi? Ya. Dikit. Biar orang minjuk gawe. Kongso dewa. Yen pancen kowe arep ngukup. Kowe arep ngukup Mandura kukupen. Kowe lungguh gampar keprabon. Tak lilake praja saisine. Mung penjalukku. Aja mbok pateni anak-anakku kok. Kowe saiki lagi krasa Basudewa. Utang pati nyaur pati, utang nyawa kudu nyaur nyawa. Iki anakmu kan mbok kutang-kutang, mbok deng-deng kaya kendang. Kakrasana Narayana iki sempalaning jiwamu. Saiki bakal tak jur tak remuk ana ngarep mripatmu. Ben kowe bisa ngrasake sepira ta remuking ati wong kang kelangan bapa kaya aku. Nengang jagat nyangking kok entah Ingat sampun isep sepining sopono sedakep suku juga nutupi bapan hawa song lantik manjing madyaning Bajra Hirawana kang ngalingi wis kaliling penganing rasa dadi tumlawuh anenggih Risangkarsana Isan Kakrasana kaya ngampil kaiping dewa saka mbuh-mbuh kang pinangka bareng tekaning cleret taun jelek ana Brahmana katon kagyat tumingat Sang Maha Yaki
pandhita kaya wangsit ninggo kumbang ngisep sarining tawang susu angin susu angin ngending konem yang kalieng kangkong isining tulung wong pangyang dikiring bunglu Lelunane pasang Kalimantan sing ngabekta ngiloduni dumaweng tawang tuwang linepat ning tulah manu nggih. Kula resi dahon ing kraton Sandika anggir Kakrasana. Waduh Peremban ngaturaken sembah pangabekti kula tampi dawah sami-sami. Dene Jinandika sampun tepang kaliyan kula. Oh nggih. Kula menika Brahmana Ngulandara. Naminipun Tirta Gama ing pundi wonten toya kula sesuci. Kula ngertos Jinandika sugengipun wonten ing Kademangan Widara Kandhang anakipun Sang Demang Antyagapa Nyidemang Sagopa. Nadyan dika nuwun sewu namung anak ing Kidemang palandene sampun kondang kaonang-onang. Naminipun Sang Kakrasana anggenipun remen tetulung dhateng sesamaning dumadi. Aduh ngaturaken panuwun Peremban. Lajeng keparingipun menapa dene kepareng merpeki kula pun Kakrasana Peremban. Oh nggih sewu ing kalpatan kula nyuwun pangapunten mbok menawi ngridu anggenipun Maratapa ngumun gumun raosing manah pun bapa dene wonten Muda Tumaruna ingkang tansah teki-teki atetakon kados dene nyuwun dhateng pralampitaning alam menika menapa ingkang Jinandika goleki nggih. Aduh Peremban yen pangapunten estanipun kula menika kepengin dadar jiwa raga ingkang kula upaya boten sanes kejawi namung kaweningan saged raup toya bening satemah padang jagat kula awit kula ngraosaken kawontenaning praja Mandura titi mangsa menika kados badhe risak ingkang menika Peremban mila kula Maratapa wonten ing tengah-tengahing wana menika boten sanes kejawi menawi dewa kepareng mudaneni dhateng panyuwun kula paringa pepadang dhateng lampah kula satemah gesang kula saged piguna dhateng bebrayan nusa miwah bangsa negari kula sak saged-saged kula saged udu urip jiwa raga kangge tetombok dhateng jayaning negari kelahiran kula. Rama dewaning sun ing nggih ngantos bingah raosing manah pun bapa dene kula mireng menapa iki dados pangandikanipun anggir sewu para Muda Tumaruna mboten wonten setunggal ing kados Jinandika Raden. Nggih niku pun bener tegese niku wong golek becik sapa golek becik mesti lunga alane sing sapa ngokehke bab kabecikan nadyan mboten duwe karep buang ala ning awon utawi elek kala wau menawi kulina tumindak sae nuduhaken jiwa raga tumrap nusa bangsa miwah negari lan tetulung ingkang tanpa pamrih inggih kados lekas ndika kala wau dangu-dangu elekipun tartantu badhe nyingkir piyambak nggih. Sapa piyayi iki? Ana piyayi titis ngendikane kok mentes. Penemban kula nderek ndika Penemban.
Setengah buwi kang tekane tanpa sangka Teng sembahiring ulun kapur gorisan murdeng rat sahanan ingkang tuan kanang sihing tasih kula kok rasana sumurupa sejatine resi tahana wae panjenengan ulun Sang Hyang Buddha kaya Bathara Brahma kayangan cung arga geni paduh pukulun ngaturaken pangabekti mugi kunjuk sandhapen kepada paduka pukulun iya kakulun tapa panestulun tuprapta parang jeneng para kagi dat kabuninga jimat paripih pukulun paduh pukulun saking boten nginten bilih paduka mangarca padha merpeki kula iya kagi sumurupa ulun matedhake nugraha loro cacahe Kiai Nenggala lan Kiai Lugara ingkang wis manunggal kawan sira ingkang sekawit wujud sarpa iku kabeh dadi darbek ita kaki Kakrasana Mremangsuk narimeng kabu pinekan den pawangi sanget boten nginten dene peparing nugra sih saking paduka pukulun ingkang mekaten dhateng kula pukulun iya kaki Kakrasana lan sumurupa sejatine apa kang sira tindakake wiwit ana ing padukan Widara Kandhang nganti temeka ing titi mangsa iki kabeh mau minangka dadi laku kang utama kula sumurupa ana wewangson ingkang becik ya kuwi aja cilik ati yen to nandur kabecikan ora ana wong sing weruh lan ora entuk panarima ora perlu sira kuwatir jer sak rupaning pakarti nandur kuwi sauger wijine apik mesti thukule becik Kakrasana aduh pukulun ngaturaken panuwun iya kaki edi-edining barang darbe tumrap wong urip ingkang kepengin rahayu budine ora ana liya kejaba amung laku kautaman kaya kang sira tindakake nadyan tata tombok jiwa raga iku dadi dalaning rahayu ngaturaken panuwun pukulun sawise mengkono sumurupa sejatine wis sartara lama adimu Sinarayana uga meguru
marang sawijining brahmana ingkang saknyatane Sang Hyang Bathara Wisnu ingkang ejawantah lan manunggal lawan adimu Sinarayana. Mekaten Bu Kulun. Lajeng kenging menapa ngatasipun kula namung derajat aceplik. Tersasat wong macu kiling balelongan. Nanging kenging menapa sanget cinaket kaliyan dewa. Ngerti yo, sira sak sedulur Kakrasana, Narayana lan Lara Ireng iku dudu titah sakbaene, dudu wong saudon saurupan nanging Atmaja Ratu Mandura kaki Prabu Basudewa. Tuan karo kingken ler manguswa kang layon ten nyailan memangise badananira layu kumel kucemrah maratani marang sariranipun ukulun jebul kuat Maja Nalendra Mandura sinuwun Prabu Basudewa. Iya nek mekaten lajeng Kangsa Dewa menika sinten putra sing mungsuh Sigara Wangsa ingkang yidra resmi garwa Ratu Mandura Dewi Maerah wastani. Mula titi mangsa iki Praja Mandura kaya dene jati ketusupan luyung ana kemadoh ingkang tukul ana ngemper. Yen Ndrebala bakal saya ngateli. Aduh Kulun. Balya. Adi-adimu Kandhanana iki ana adu-adu jago Mandura. Nanging kuwi mung nakal julike Kangsa Dewa nggone bakal ngrubuhke Mandura. Kowe mau nipake gendam kemayan yang aku. Ya. Tujune aku ditambani karo wong sing jenenge Togok. Upama aku ora dilingke karo Togok, aku mesti dadi gendeng lenyeng selawase urip. Kowe kok duwe ilmu kaya ngono, entukmu sapa? Gurune kuwi lho sapa? Gurune ya awakku dhewe. Apa njaluk tak rangkul? Kowe gelem tak boyong ah. Wis saiki rasa nganggo ngono-ngono kuwi. Nek buta kok pameri ngono ki aku ya duwe ning omah. Jimatku pirang-pirang kilo ning lemari, golek. Brengos macan putih aku ya duwe. Tali segarut aku ya duwe lulang kebulandoh pirang-pirange. Ayo, njupuk. Dolanan ning nggonku njupi kok. Ora sudi aku ora nganggo ceklan-ceklaku ya kur batin ku. Batin apa? Kakek kaya ngene.
para sang Arjuna es bulira kamanusan kasetan tingkang langsung menika sinten wong ketemu wong urung tepung wit mau kok meng mandeng kowe tobat nuwun sewu kula nate ngertos capet-capet batobat menapa inggih leres menawi ndika menika nami kula Permadi lara apa batobat Raden Permadi. Ya. Saestu inggih. Kok mboten beta punakawan? Namung tiga ingkang tumut ingkang setunggal pilih ngemong tiyang sanes. Tobat iki Sujarah Mandura saiki bakal kecekel sapa to biyung iki Raden Permadi iki putrane Dewi Kunti karo Sang Pandhu Dewanata mongko Dewi Kunti kuwi rayine Prabu Basudewa Ratu ing Mandura. Lah kok ngono tegese piye wis iki ning aku ya kudu ora bisa mbuka wiwaraning Permadi iki sadurunge dewa padha ngeparengake lakon iki bisa gathuk Batobat kowe lunga menyang ora mulih-mulih Galuh Widara Kandhang kita kan buta saka pura. Adimar dipek karo Baswara Kamsa. Kosek to biyo kosek. Aku ki lunga meguru. Aku ya wis entuk gawe. Aku wis ngerti kabeh saiki. Mula aku mau ndelik ning kono aku ngrungokke ilmu rembugan. Iki Permadi to iki. Iki putrane Kanjeng Bibi Kunti Talibrata. Batobat kowe ngerti ya? Ora susah mbok tutupi wadine aku wong telu. Kakang Kokrasana aku karo Lara Ireng iki putra Prabu Basudewa. Wah, kalah. Oh. Aku iki ngimpi apa cek bengi Batobat bisa gathuk. Piye to? Iki piye? Sebab saiki wis binuka adimu kaya titik pamawase nggone Mekuru. Kowe bocah telu jadine putrane Prabu Basudewa kowe mung dingengelake ning Widara Kandhang. Apa ora nembokmu sak suwene aku ngedhekke kowe ya, Nak. Aja nangis ya mbok. Aku bisa kaya ngene mergo mbok kula wentah. Aku nedha nrimo karo kowe Biyung. Wah, sepira luputku aku di ngapura ya Biyung. Umpama nek popo temangan simbok sakopi. Aku ora iso dadi bocah gedhe kaya ngene. Latihan saben esuk aku mung mbok lawuhi bakwan karo rempeyek greh wae greh lete adoh-adoh kabeh mau bisa nggedhekake pamikirku Permadi kae
dulurmu. Kae dulurmu yen Permadi iki putane Dewi Kunti Talibrata. Dewi Kunti iki adine Sinuwun Prabu Basudewa kuwi dulurmu. Adikku dia adik wong Batak. Iki mau saka ngendi? Kula badhe atur sabiyantu dhateng Mandura. Awit Mandura sak mangke nedheng wonten salebeting bebaya. Aduh adikku dia. Ah, Permadi aku nedha nrimo, Di. Nek dulur kok wiwit mau mung mandeng aku. Nek ngono kuwi jare nek cara desa lak dulur nak sanak. Matane kok mbok aja mata kok ngingetke aku tanpa kedhek. Wong ya ayu kok ora entuk diingetke. Mbok metu ngono kok. Gong nyanyi apa lho? Durung wayahe metu. Mandura bakal lo geger gede. Aja nganti Mandura rubuh. Ayo kabeh nonton adu-adu jago. Paman Arya kula wonten dawuh nggih. Sampeyan ampun jelek. Oh mboten. Rina wengi kula mangan enak kangge kasantosaning raga kula. Sing baku wong bule karo bocah yen. Yen ketok mangklethak nenggon mangke wonten kula. Mati Allah.
Wah! Ah! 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 Contoh lagi netap tukaya sini pijaja bangga wingo-wingo kumedhot padaning ati wah iblis lanang wah pamanku mati tabrak alas kobong bongko Sawa Bratasena Kangsa Dewa Basuwara Kangsa Jaka Maruta Jaya Prakangsa ya kamsa minggato ora pantes suwe pening Mandura piye gegeden sirah oh iya apa niku Allah apa bercandasmu hot Thank you.
Wong gelut kok ana sing gaber kaya. Pokoke krungu iya. Benda-benda bar didukang. Mbok kaya aku ya ora mudeng kok nek ngono ibarat. Aku ya bendelok. Rodok nyedak ya, Kang. Iki sing tak goleki ya iki wonge. Kowe anak Ratu Mandura dheleke jenengmu Kakrasana Mutyan. Wong kowe. Ayo milio. Ya, ngendi ya? Dikit. Mutiar. Ora minjuk gawe. Ya lembut kowe. Wong bagus iwa pijen Kangsa dewa yen pancen kowe arep ngukup Mandura kukupen kowe lungguh dampar keprabon tak lilake praja saisine mung pendhalukku aja mbok pateni anak-anakku kanggo. Kowe saiki lagi krasa Basudewa.
utang pati nyaur pati utang nyawa kudu nyaur nyawa iki anakmu kan mbok kutang-kutang mbok deng-deng kaya kendang kok krasana Narayana iki sempalaning jiwamu saiki bakal tak jur tak remuk ana ngarep mripatmu ben kowe bisa ngrasake sepira ta remuke ati wong kang kewangan bapa kaya aku. Kadang mampet wit kambil kadeng anak kenyang menyang sandang medak nyangkeng mendang Kyai Duda ngombe gadung menteng netrane Harya Kangsa Dewa tatanpa kedhep nganti kedhep tesmak pamandengi mung domblong delek-delek saya kendho panyepenge dupi mulat citraning Sang Ayu Bratajaya ya sang Raha Ireng wiwit pasumbulan nganti temeka dlamakaning suku sayekti datanana gepek cacate satemah bingung wewuyunan Sang Harya Kangsa Dewa ya sang Jaka Maruta kocap kacarita risan kekalih dasar satriya prawiratama jayeng palagan Harya Krasana miwah Narayana sigra musus kang pusaka mijil senjata penenggala saking astane Sang Harya Krasana miwah senjata cakra Baskara saking astane Sang Narayana mumbul dupi wis pramati jatining paningal Sang Krasana wis bisa mesthekake lamun Kangsa Dewa teka pati sinartan swara kaya bledhek jemedhar kang pusaka kekalih hanempuh mestakaning Kangsa Dewa ambyar dadi awu
ya dalu harar sabyor kang lintang kumedhat di sonya tengah wengi angin angit jagat wang agung paduka sampun paring pepadang dhateng jagat Mandura. Oh anakku nggih anakku Kakrasana Narayana lan kowe lara ireng kowe kabeh wis bali ana ning pepeng koning pun bapa ya nggih kula ngaturaken pangabekti mugi kunjuk Rama Prabu. Pangabekti kula mugi kanjuk lan sepaduka Kanjeng Rama Prabu. Iya bekti Rama. Iya ya kabeh tak tampa apuranen pun bapa dene nganti semono taun sira dadi wong paporiman tak titipaken ing padukan Widara Kandhang nanti anak ing ratu nglakoni urip bapa kaya dene kawula sudra nang sedaya menika malah andadosaken pandhadaring lampah jiwaraga tetep sesanggemaning gesang kula supados Kakrasana Narayana lan lara ireng menika tetep piguna dhumateng bebrayan ageng minggahing nusa bangsa negari. Kula kacetha dewa wis mayungi marang lekasing Praja Mandura. Kula kang iku Lelema Sawetara. Oh yang talaga kadurangit mandang tanpa sulan upamaneka ingkang daya kusumaya sumawur Harya Prabu, kula wonten dawuh Koko Prabu kok semono pambiyaturing paman penemban marang aku dene anakku si Bratasena Perpadi bisa melu madhangake Praja Mandura. Inggih Koko Prabu. Wah, bektiku katur wa Prabu. Pangabekti kula katur wa Prabu Mandura. Iya kula, iya. Aja mulih dhisik kowe ning kene ya nggih. Inggih wa Prabu, iya ning kene. Bratasena perang nganti gaber-gaber aku seneng kowe menang ya nggih. Diwangi karo anakmu lanang jebul iki anakmu. Iya iki Kakrasana. Oh kula ora ana rasa panarima kang bakal tak paringake marang sira kula kabeh. Saiki Praja Mandura wis padhang jinglang kang sinandhang. Oh mambet prawiratama tetungguling prasra kriya prawirang sangat jayeng ajurip manebak manut raneng gono magawe gelar sira wang-wang. Iki arti komandi
kowe tak jak kembul bujana Mangandrawina. Kuwi nggih namung sendika ngestaken dawuh paduka Kanjeng Prabu Mandura. Kakrasana ayo nggih. Adi mula ring bakal tak pangku sak sore iki lan kabeh kula padha neksenana bojone iki ya nggih.